Wacan bocah. Ira-iraan mikul dhuwur. Anggitanipun Im Tri Suyata. Wis meh tengah wengi, sepi banget. Mung keprungu kumresek godhong pring katerak angin. Hawane adem temrecep, nanging Sardi durung bisa turu. Atine goreh amarga kedadean ing kelas dek mau awan. Bocah sak kelas sing bijine elek mung kowe lho, Di. Ukarane Pak Guru mau nggawe getir atine Sardi. Apa maneh kanca-kancane banjur padha surak ngece. Sardi ngunggahake kemule biyunge sing mlorot. Wiwit sore biyunge sambat kelaran. Awake krasa linu kabeh. Sardi ora bisa golek srana apa-apa. Dheweke mung bisa nunggoni biyunge karo nyenyuwun muga biyunge enggal sehat kaya dina wingi. Sore mau Sardi nggodhog temulawak, sereh lan jahe. Godhokan jamu kuwi banjur diunjuk biyunge. Ya mung kuwi bisane Sardi. Tung tung. Kentongan pos ronda muni ping 2. Tegese wis jam 2 bengi. Tangga teparo wis padha angler ing paturane dhewe-dhewe. Mbok menawa malah wis padha lelumban ana ing alam impen. Ora kaya Sardi sing isih goreh ora bisa turu. Angger arep merem, ukarane Pak Guru kaya ngumandang ngeglo. Bocah sak kelas sing bijine elek mung kowe lho, Di. Banjur kasusul swara. Hawane adem, nanging Sardi kemringet. Kuwatir, bingung, embuh campur aduk ora karu-karuan. Sesuk ana ulangan maneh. Yen bijine elek, dheweke bakal didukani dening gurune. Dek awan mau dheweke wis digawe isin banget. Bengine wis meh entek. Sardi keturon amarga saking kesele. Embuh jam pira oleh bisa turu. Nalika tangi jebul wis meh jam 7. Sardi cepet-cepet adus banjur mlayu menyang sekolah. Tekane kasep. Ana ing kelas kanca-kancane wis padha nggarap ulangan. Sardi nekat mlebu kelas. Dheweke nyedhaki Pak Guru lan matur njaluk pangapura. Sardi banjur diparingi kertas soal sak lembar. Dheweke didhawuhi enggal nggarap. Karo tratapan Sardi maca soal. Jebul soale mung siji. Nanging jawabane kudu wutuh sak lembar. Perintahe soal kuwi mau kongkon gawe cerita pengalaman. Sardi ndlongop sedhela, banjur ndingkluk nulis. Dheweke cerita apa anane kaya sing wis dilakoni wingi. Biyunge gerah. Dheweke montang-manting ngrumat, masak, nyapu, golek banyu lan makani pitik. Saking repote nganti ora kober mbukak buku. Bijine elek dhewe. Banjur diisin-isin kancane sak kelas. Ora bisa turu nganti tangi kawanen. Garapane rampung. Sardi age-age ngumpulake garapan karo deg-degan. Samare garapane iku dianggep ala.
Pak Guru langsung niti pirsa tulisane Sardi. Panjenengane mantuk-mantuk, banjur tumenga nyawang Sardi sateleraman. Nalika arep bali mulih, Pak Guru ngumumake biji asile ulangan. Pak Guru ngalembono Sardi amarga bijine apik dhewe. Malah Pak Guru kembeng-kembeng socane amarga trenyuh. Panjenengane mundhut pangapura marang Sardi. Pak Guru ngendika ana ing kelas yen Sardi kuwi bisa kanggo tulodo. Sardi kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero wong tuwa.